jan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati keluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to. Jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk, ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul. Iki kok cangik limbukan, mongko virtuali jarang cangik limbukan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Sita Jesi sing penting ana limbukan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbukan karo goro-gorone. Nek iso bar goro-goro tancep koyon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya terus metu Petrokno apik. Apik engko. Yo monggo, Mak, piye kono? Iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Mijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Asta Brata Media. Oke, ya. Ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya Ya diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh iya. Wah, Oke. ajep. Mergodo kurang sholawat ing akhire uripe ra nikmat gampang kegodha maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk ning kancaku ayo padha ngakehne sholawatmu supaya selamat uripmu selamat donya akhiratmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yuk arek Mas Yuda. Sholawat ayo sholawat wong Gusti Allah wae sholawat sholawat ayo sholawat wong malaikat wae sholawat pengen nikmat ayo sholawat pengen sehat ayo sholawat pengen syafaat ayo sholawat asik
Brata, Oke, Mas Yudo Bang ya. Ki Akbar dan Ki Badar, Oke. dalang muda kondangnya Jawa Timur. Siap. Ciro lompat yuk. Mergo do kurang solawat ing akhire uripe ra nikmat gampang kegodha maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk ning koncoku ayo padha ngakane selawatmu supaya tentrem uripmu selamat dunya akhiratmu. Wong Gusti Allah wae selawat selawat ayo selawat wong malaikat wae selawat kepengin sehat ayo selawat kepengin nikmat ayo selawat pengen syafaat ayo selawat solawat ayo solawat wong Gusti Allah wae solawat solawat ayo solawat wong malaikat wae solawat NKRI harga mati solawat sampai mati bertaubat sebelum mati NKRI harga mati solawat sampai mati taubat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa maslalae. Alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah Jan. Alhamdulillah. Gayeng regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa. Sapa to dagelane? Cak Yudo kuwi terkenal sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane mulane munggah selawatan lho. Asma kinarya japa? Akbar. Akbar ki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno Astabrata rungokno. Mas Yudo. Dalam Nek Mas Badar nerangi nggih. nerangi apa metengi? gak mesti kadang ya nerangi kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yudo nggih. Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnama dagelane Yuda. Yu kuwi Rahayuda kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarak kuwi jenang kudus. kok jenang kudus. Mubarak kuwi tegese barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Dagelane TB
kuwi telek, B bebek. Dadi ora ana jeneng Islame. Oh, TB ora Islam blas. Dadi ndang Yudo Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yudo Prasetyo. Wah. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora. Mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Tapi arep mergo corona ngono to. Penting kan gurune ono lho. Ya ora sembarang kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini Betul. beda dengan 2021. Bedane Mas Yudo. Biasanya nek tahun baru mesti udan, mesti Jawa, Ya. mesti banjir Betul. dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang berarti Gusti Allah ngeridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki Dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. lho ora udan Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas. Ning siji jalukanku. apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk Petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe traumai sebabnya apa? trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marcapada, ora Marcopolo. Dunia. Marcapada. Nah, pas aku ana ning gone weteng Nawa Candra Dasamuka Dasa Ari, Nawa Candra sedasa Ari. Dasa muka ya Dasari. Tengah wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. ya kuwi kan nyuwun Ora sewu apa-apa. anu Mas Akbar. Pripun, Mas Badian. pripun? Tak critakne Nggih, sejarah. pripun. Jaman semono iku rong ana bidan, rong ana Rumah sakit, ora ana. puskesmas, Aduh, eneke dukun bayi. heeh. Lah mbokku kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Ora wis. Ning tengah sawah lah kono Nggih. bledek. Cahir. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Serut. Aku ning kono karo tingak, tingak. Jan koyo Dalam keadaan bayi ngono kuwi. tenang jan koyo nyambik kuwi aku wis. Tingak, Tinguk. Lah aku ana bledek biyanter. Cahir. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh, serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki suwane nggone Pak Barok kok iso. Lah ya ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki kajate Mas Yudo Nggih. adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi Ibu Cynthia Jasi. yang punya rumah makan Lumintu. Wis pon tepang Hebat. kula. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok ngene TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Betul, Akbar? betul. Nggih, loro. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, pas TB pucet. Pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Lho. Mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sadaqallahul azim. Alah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Ah. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jerone ati, ditindakke kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta? Kulu makrofin sodakotin gawe senenge wong akeh sodako. Sodako. Ngapa? Kaken jenang kuwi. Dadi wong niku nek Kakek gelem Jenang Kudus. sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Oh. Ah. Napa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ah iya, Mbak heeh. Cange kali
Mbak Limbu. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh. Swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho. Valid lho ki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenenge kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cah wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Wis, njal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Iya kuwi Kok kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal. Aja dolan rono kowe. Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambemu lho. Asmane Mubarok barokah iso sobat turut guyangan rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Dene sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Heh. Aja rono. Nyapa? Angker, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat ke pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh ning pojokan kuwi Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh ning guyangan terus, nang pojok lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Oh. Kaya gak kuntilanak iki. Kayane kaya dudu kuntilanak. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng kuwi. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya ning cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok aku sepupu iki. Oke, sik to. Kae Piye to, Mas, Dok? sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Ah. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi uga wonten. ada anu Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora rohmu ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. bumi apa Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama Gak NU. Ra mudeng kowe. Heeh. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe? Omahmu Ngawi kok sombong. Lah Mas omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki bumi wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karep Iya. alun-alun. Heeh. Tambire aku Mas. Aja macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambir sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir.
Takmir tambir. Takmir. Yo kuwi lah dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun Mas Akbar. Yudo? Wong dadi santri kowe iki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Demes. Sinden, gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas. Piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri, tak kei identitas Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam. Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Ya Allah, ya Allah. Masjid. Beserta imam, makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit. Dane wong ngeretep. Masa ya masjid tak? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Santri Mas. Wetengmu mbok tato Beduk. apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk. Tabur ditato mereka kok takone. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani bumi wali? Kuwi wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S. Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah iki lho apa kok iso? Sunan. Nek Tuban Plate S. sebab ning kono ana Makame Sunan. lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG. Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. Oh, dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. lah Jakarta kok B. Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Oh. Lah kono kan daerah Warok, Mas. Reok. Lah Reok kok AE lho. Lho, Reok nek senggak iku piye? Piye? AE. Ora tahu kok BC Ora tahu ya. Oh iya. Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Loh, Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Islam. Mas jenenge wis Badarudin. Iya Islam to kok. Badar ora usah Badaruddin. Mboten Nadruddin nggih. Ora kudu. Mas Yudo. Agamamu Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Awi Yudo iki les bumi ngawi. Les bumi. Aku les bumi ngawi jelas Iya. Islam. Islam. Aku ning omah celuanku Pak Sokep. Ngono kok. Piye tok kowe iki? Piye? Kok nekoni Islam-Islam apa? Piye? Dagelan lo jenenge Kep Sokep. Ora apa. Dagelan lo jenenge Sokep kok. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya. Ya percaya toh? Saiki- Iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segorong labur langit Sing tanpa pokok para-para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek aku mung takon. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya toh wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ngece. Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les Dik. bumi terima mbok padane Gusti Allah manggone nang ndi? Qalbu mukmin Baitullah. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Gila aku. Pucuk jelas bener Nggih, harga diriku jatuh nek nganti gawe sen jawab. Sokep nek ngomong sampai cuwi pasti mali coba. Piye bener apa ora? Bener ora qalbu mukmin Baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya, Saiki ana peso, dodomu tak bleh jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah apa ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane.
Ngerti? Napa Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha. Sebet biar katalika wau sampun lumarap wonten ing paseban Jawi Sang Anoman. Nadyan rinaos kagok Sang Sugriwa tansah nglurug wonten sisih kulon. Katon lempiane marak kasimtir leledang ledang ledang lerang adang ngopin marak asal sonde cinde hangure rano pinaca sama kaladok wile. Ojo singgolan. Ojo pepet
Awas. supaya bisa kelakon. Ayo yo. Kabeh kanthi karepake. Supaya aja ngecek kowe. Ojo masuk aku ora Nubruk Sekali lagi. Asik asik. Yuk, awas reme sing sisep. Ayo yo. kabeh kanthi karepake. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbuk, Iya, Mak, piye? ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka Rumah Makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Sintia Jasi ya, Mak. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-del. Iya. Pandongamu ana ing tahun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet
Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane ning pengen berkesenian. Heeh. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer ngerti ora? Oh, ngono. Ya, Muga-muga wae Mak Iya, Duk. enggal paripurna anggone wabah virus Covid-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Cynthia Jessy. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk. Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari rumah makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada rumah makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh Amin. bisa ngrembaka lan raharja rahayune Heeh. sesuai dengan namanya Lumintu. Heeh. Tegese ora tau sepi. Heeh, rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh Iya, ning gelem nanggap wayang ki Iya. jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Iya. Dasare Ibu Cynthia Jessy tumrape awake dhewe sak keluarga besar Astabrata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Iya, Wis wis manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora Wong apa. kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese Ha-ha. menurun ora kaya sing Iya. wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya tapi ya memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Astabrata ning tetap menggunakan prokes. Ayo, Iya. iki mau yen ora kleru sapa wae Nduk sing do rawuh, Nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisikan takon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae Mak sing takon lah kok kowe wis sapa wae Nduk ngono. Saya bingung. Ngene, Piye? Sapa wae? Sing Sing- jagongi sampeyan to, Mas. sing rawuh, heeh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Astabrata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Ah. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka Ah. senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih Iya. geliak-geliak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Heeh. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Iya. Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Heeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk, Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo, Oh Mbah iya. Sumadi. Heeh. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi Piye? akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa Oh. ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki Banome PCNU. Banome piye? PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh, ngono.
Sopo ae sing kepareng rawuh? Iki mau perwakilan gitu. Oh, perwakilan. Dedengkote les bumi. Sopo? Si jenggot naga. Weh. Sopo? Kuwi Mbah Jan. Oh, kuwi rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe main film. Adewe iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing ndonga pembukaan mau. Heeh, niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Ngono kuwi awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing hati-hati. Alhamdulillah. Kula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada iki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya. Iya, jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye. Nanging Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap tidak boleh lengah, ya toh? Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Yo sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa wae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, yo akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya, ngene iki sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wo iso, Nduk. Ya toh, iso. Kita itu tetap bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Iya, mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan ora terlalu nemen jagake marang pamarintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso berkarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Zaman ki saya maju. Yen zaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon dengan akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk.
kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya toh, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, Amin. barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma Amin. hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tertulung marang aku. Ora ana daya rinangka kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu. Sekali lagi Mas Bambang. Waktu Yuk. kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tertulung marang aku. Ora ana daya rinangka kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Nduk, Limbuk, awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak
dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi Astabrata